Buat Bapak Billy bareng Ibu Epriani keluarga, Nok Mirna sayang, Nok Leni sayang, bos muda sudah bangkit mulia, Ayah Rasya, bos muda. Waneni sing dari Bang Mangkang, majikan yang sayang, sing paling eman sayang, kangge Mama Devano, Mame Alvarendra, Mama Devano sayang, Mama Devano, Mama Devano. Sing ngomong paling enak dadi randa kembang, bahagia ketunggon dunia, beli peduli omongnya, katane sing duwe apotek mutiara, lamun anang julukan gula tante kira, sing duwe apotek du bos muda sayang, du bos muda sing duwe bangkit jaya mutiara. Apa jane baik tangga arep ngomong apa, sing penting kula suka, aja mikirin, aja ngurusi diri nisa, sing penting ganteng lan beli duit rapi. Apa jane baik bunda sipa, sing penting kula suka, aja
suarane kangelan. Anak